Ponokawan ki bayare pira aku tak takon. Sithik lho, ning gaweane sak tekruk. Klebu momong sampean niku, sampean ki wis tuwa. Kudune ora nganggo sedih kaya ngono kuwi. Gunane apa jagat ki kebrebegen ngumandangi Raden Werkudara anggere wis maju ning pabaratan nggawa gada Kyai apa terus jenenge terus Rujakpala. Nesu ora apal. Kyai Rujakpala. Rujakpala. 80 nyawa diglundungi Rujakpala modar kabeh. Sampean ki wis wisuh getih. Aku men perkara anake mati kok sedih. Ane kira-kira Gatotkaca ra entuk mati, wingi rasa kon perang. Bareng perang kok sedih. Wis ngono kuwi. Ora omong tenan kowe. Kowe nek tak hitungi 3 kejeping netra iki ora omong tenan. Ponokawan trima bali nang omahe dhewe-dhewe. Iki do ning Tegal Kuruke Kasetra iki ninggal bojo, ninggal anak. Ora mulih do melu perang. Aku sing ditutke malah jebeblek kaya ngono. Madyaning pesanggrahan ngrandu Gumbala. Sinunta ing lenggah madyaning pesanggrahan ngrandu Gumbala menika ta warnane pesanggrahaning panenggak Pandhawa. Ing ngene satru ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Sang Bratasena, ya Sang Wijasena, ya Sang Bimasena. Risa juga lenggah madaning pesanggrahan ora nate pisah kelawan pusakanira Kyai Gada Rujakpala. Parandening mangke Sang Bratasena katingal lesu resah datan padaya pepes bayu kang tapis katingal rengu guayane cawus pasuryaning Sang Werkudara krana tansah kemutan sedanipun ingkang putra nenggih nalindring pringgondani Prabu Anom Gatotkaca mila jroning batos tansah ngigit-igit
Nadyan wis kasembadan amotreng-motreng kuwandaning Sang Dursasana sinempal-sempal kinokop ludirane. Parandene jroning galih dereng lega menawi dereng saged ngudi tuwuh males centang sedaning Kang putra Raden Gatotkaca. Wila mung kendelan kewala madaning pesanggrahan datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Mencorong cahyane kaya purnama ndadari. Nadan Kilura Semar nula Gareng Petruk Bagong ngantos gidho ing penggalih nyumurupi kawontenanipun nenggih Sang Werkudara. Datan kendhat anggenipun sung panglipur dhateng Sang Werkudara. Gumanggono aturing Kila Semar Badranaya amecah swasana madaning pesanggrahan Ngrandu Gumbala. Parandene Sang Werkudara dereng kepareng amedhar pangandikan. Katingal bingung Kyai Semar Badranaya mila datan muka lamun pilingan kiwa tengen ditempleki koyok. Awit bingung menggalipun Sang Bendara Risang Werkudara. Nadan Kilurah Nala Gareng mboten mawi rasukan parandene geger lan dada katingal pating cloreng. Awit anggenipun ngraosaken mlebet maruta. Apa to tegese mlebet maruta, mlebet mlebu maruta angin, masuk angin. Datan kantun Kilura Petruk sumangun Kilura Bagong kumangun wijiling pangandika Kilura Badranaya ingkang dereng kababaring lesan. Sinong mati Sinong mati jagat kinari
Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambra kanggeng awita denceng dencengan blegek-kugek sadulita mel pripun to Den sedaning Kang Putra pun sawetawis ning kok sampeyan li sedih mboten rampung-rampung nggih memper mboten nama mokal sapa wonge sing jeneng wong tuwa kelangan anak ning nuwun sewu janjane nek dipikir wong tuwa niku mung dititipi supaya nggula wentah sing kagungan iku sing gawe urip sing kagungan iku Gusti sing Maha Nasa sak mangsa-mangsa putrane pinundhut niku sing jeneng wong tuwa kudu ikhlas tegese Gusti niku langkung tresna kalian Kang Putra tur malih Kang Putra niku sedane ora kok seda nista ning minangka dadi kusumaning bangsa labuh tiyang sepuh ngrabasing para sata Kurawa perang wonten ing Bratayuda. Sampeyan bola-bali pun nate dawuh. Nek Bratayuda niku perang suci. Bratayuda niku perang suci. Sapa sing utang bakale nyaur, sing nyilih bakale ngulihake. Tengliku papaning luwaring punaki sapa sing salah bakale seleh sing ngala tandurane mesti sirna sing becik tandurane mesti bakale mipik haning pripun kula ajeng matur wong nyatane mengke kula ya ming dipaidu upama kula niki anak-anak kula dadi senopati Gareng Petruk Bagong niku mati kula ora sedih. Merga kula ngerti nek anak-anak kula niku labuh dhateng kabecikan, labuh dhateng kesaenan. Gareng mati kula ya ikhlas ba. Petruk mati kula ya ora owel. Bagong mati kula nanggap dangdut. Rasah nesu lho kok. Ayo kebahagiaane bapak iki dhewe-dhewe. Aku ngerti kok. Semar iki mergo sok tak jukuki rokoke kuwi lho sengit. Lah kowe salahe sok kaya ngono kok ya. Ampun Ndara, sampean rak pun entuk ijol to. Nggih to. Sing mangigit-igit sing mangancam teng ati sampean sok kapan sampean iso ketemu karo Prabu Karna. Mergo ingkang putra sedane saking pusakanipun Prabu Karna ing Awangga inggih menika ngagem Kyai Kunta. Ning nuwun sewu dibalik semua itu, waduh. Bapak wis kaya sejatosipun Ndara Gatotkaca niku wis gawe ringkihing para sata Kurawa, gawe ringkihing Senopati Ngastina. Merga senjata Kunta niku mung iso digunakake sepisan. Niku teng Bratayuda. Ning Prabu Karna murup atine digosok karo Patih Sengkuni supaya ngetokke senjata Kunta. Lah, Kunta wis metu wis manjing teng pusering Kang Putra. Tegese Prabu Karna pun boten gadahi kekuatan napa-napa. Sak mangsa sesuk perang tanding kalih ingkang rayi, gampil ngasorake Senopati Ngastina. Den Ndara Werkudara. Pripun to? Kula niki nganti bingung lho. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah.
pendak atur kula akeh-akeh panjenengan ora mubah, ora musik, ora nggatekke kalih atur kula. Pun mangsa baranga mangajeng gawe sedih nggih mang sedih sak umur sampeyan. Ajeng mang gawe menenga sak suwene sampeyan marem le meneng. Ajeng mang gawe nangis, mang nangis sak legane ati sampeyan. Wis entek kata-kata kula. Pun telas omongan kula. Lolo Gareng Petruk Bagong kowe melu nglipur bendaramu. Nun amit pasang Kalimantabit ndara. Mboten nama kula badhe arep-arep pisan. Namung estunipun napa sing dingendikake bapak menika leres. Tiyang sing pun mboten nonton niku mboten ajeng bali urip meneh niku mustajab. Oh daya. Mustahil. Adan. Dadi panjenengan ampun sagelo-gelo banget. Nggih memper Ndara Antarja seda niku putra mbarep sampeyan. Mongko Ndara Antarja sedane kanggo labuh tabuk tawuring kemenanganing para Pandhawa. Ndara Antasena seda. Ning Ndara Antasena sedane sadurunge Bratayuda mbelani para Pandhawa nyirnake Bathara Kala karo Bathari Durga. Nek upama Ndara Antasena ora nyirnake Bathara Kala karo Bathari Durga, Pandhawa wis kalah dikeroyok karo balane Bathari Durga teng Bratayuda. Lho, niku lho. Labo-labo sing kaya ngoten niku sing manggatekke. Ora kok njur ming sedih. Ah sampean sedih. Sampean sungkawa, ora dahar, ora ngunjuk. Betah mawon kulina prihatin. Ah niki ya melu ramangan ra ngombe. Pesanggrahan ora ana sing liwet. Wedang ya ora ana. Napa sampean terus sedih ngoten niku terus sedih sampean nggawa sirnaning para panakawan? Apa piye? Terserah. Entek kata-kataku. Kowe genti, Truk? Rama Kyai. Ingkang putra ing pringgondani ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai. Kula ingkang putra pun Gatotkaca tasih sugeng hapalipurna kula tasih gesang. Malah kula sampun saged motol sirahipun Adipati Karna Rama Kyai. Nuwun sewu Kanjeng Rama ingkang putra ing Jangkar Bumi pun Antarja tasih gesang Kanjeng Rama. Pak. Anak Antasena isih urip, Pak. Ora usah kuwatir, Bapak ora usah sedih. Nuwun sewu Pangeran. Kula ingkang garwa Ponarimbi. Kula wau kula gelut kalih Kakang Mbok Nagagini. Rebutan pupur. Ora ana wong digebuk ndase ora. Wong nglipur ndara kok suarane garwane diunekke kabeh. Petruk ya pinter banget. Ngintrokke sapa-sapa kok iso tobat. Nyuwun pangapunten Pangeran. Kula ingkang garwa pun Prastiwi. Ora kaya. Wong garwane Ndara Werkudara kira ana sing jeneng Prastiwi diuleng-uleng Ndara Werkudara mecedel. Dedeke ming setugel kaya ngono. Truk. Mundur. Arep ngopo, Gong? Minggir aku ora rampung-rampung. Wis sampe wae nek ngono kuwi. Hei. Wer. Bahaya lho iki. Wah, Ndara Werkudara nesu ngamuk, wong semene digajuli kabeh. Menenga, lah adepane, aku sengit suwe-suwe. Wong dinengke kok ora rumangsa lho. Panakawan ki saiki manggagas, bayare pira to? Hah? Panakawan ki bayare pira aku tak takon. Sithik lho, ning gaweane sak tekruk. Klebu momong sampean niku, sampean ki wis tuwa. Kudune ora nganggo sedih kaya ngono kuwi. Gunane apa jagat iki kebrobegen ngumandangi Raden Werkudara anggere wis maju ning pabaratan nggawa gada Kyai apa Truk jenenge Truk Rujak Polo. Nesu ora apal. Kyai Rujak Polo. Rujak Polo. 80 nyawa diglundungi Rujak Polo, modar kabeh. Sampeyan iki wis wisuh getih. Aku men perkara anake mati kok sedih. Ana kira-kira Gatotkaca ra entuk mati, wingi rasa kon perang. Bareng perang kok sedih. Wis ngono kuwi.
Ora omong tenan kowe. Kowe nek tak hitungi 3 kedheping netra iki ora omong tenan. Ponokawan trima bali nang omahe dhewe-dhewe. Iki do nang Tegal Kuruke kasetra iki ninggal bojo, ninggal anak. Ora mulih do melu perang. Aku sing ditutke malah jebeblek kaya ngono. Rawangun blas. Piye, Gong? Ora kodal e. Kowe dingetke ora? Mripate kaya potong tur penyawang. Kaya suwung kae ya. Tutuke ya ora obah blas. Iki tutuke wis garing kuwi. Ya dari ya. Mumpung pas doteng kluthik niki ya. Nek mengko-mengko sinomane lali ra keduman. Aku gagas njaba lho ora. Yo, ngunjuk apa? Heeh. Teh. Kersa. Kopi. Wedang woh. Gampang gawe wedang woh. Golek ember kei wedang panas terus semar cemplungke. Gundulmu atos. Wong tuwa padake woh. Penyakit ora tatanan. Sengit aku nek ngono kuwi suwe-suwe mau ngetutke ndara kok saben dina ming meneng wae tanpa nganggo omongan iki kene iki ya butuh digatekke ya, Truk. Ah iya. Pripun, Den? Monggo to. Ingkang putra sampun kebanjur seda nggih sampun mboten sah werna-werna. Sampeyan nek kendel mawon mengke malah mboten rampung-rampung perkarane. Wow. Niku kula marai lega. Kok kayane kersa ngendika, Pak? Iya, heeh. Wis gelem gereng iki wis ayem atine. Tegese Ndara wis mulai lejar penggalihe. Ah iya. Semar. Kula, Den. Semar. Nggih, dalem. Wah, cerewet. Kowe ngerti ora? Atiku susah, sedih, kelangan anakku, mati jroning peperangan. Mboten sah nangis. Satriya kok nangis. Gatotkaca amat sangat tak tresnani. Terus? Gatotkaca kok Ndara Werkudara kata-katane nganggo amat sangat lho. Ayo apa cangkeme Bagong ae omong. Semar ki wong lamur diapusi ora ngerti kok. Ning kula pitados sampeyan iku wong sing tetek tangguh tanggon. Iya. Ampun gampang susah. Iya. Mula sing lejar penggalihe nggih, Den. Iya, Semar. Nggih, Ndara, syukur niki wancine wis meh esuk. Mengke nek wonten senopati sing teka enten pabaratan sampeyan kudu tata-tata. Iya, aku tak adus sih. Biasane rak mboten siram to wong ngajeng perang kok dadak siram. Wah, mengko nek ketemu perjurit wedok. Mengko ndak ora kepencut karo aku. Iya to, Semar. Semar. Aku omong iki tok rungokke ora. Semar. Wah. Semar. Semar dengkulmu atos. Bareng tak matke tuduke Ndara ora obah kok. Sing obah cangkemmu. Wah, iya. Iya dengkulmu klocot. Dapusi ro Bagong kok gelem. Nolo Garing. Dalem, Ndara. Wah, lah Ndara pun lejar penggalihe. Iya. Garing. Nun, Mbok tanganmu iki dipresake. pun kajenge ngenten niki. Tak ragati. Digip.
Napa saged lurus? Iso. Wah, dikip nganggo semen. Dicor. Ndara Werkudara? Apa? Sampun nate dahar sela? Emploken dhewe. Werkudara kok cangkeme sak tampah kaya ngono. Kerupuk. Warataya arep muni Petruk solah seleh kae. Cakruk. Ngebuk. Ya kleru karepmu e. Cengkaruk. Wong kleru kok telung ukara. Wong ming Petruk kok dadi cengkaruk. Bubuk. Dalem Ndara? Iya, Petruk. Nggih. Kersane? Petruk. Dalem? Wah. Petruk. Nggih, dalem Ndara. Wah. Petruk. Nggih, nggih. Dalem wonten dawuh, Den. Bagong ora sembrono. Wis. Le Gojek wis. Karo nggo ngisi wektu karo nek Bratayuda ki ra nggo limbukane, Pak. Ngandel ora. Oh, piyai semene akeh do ngenteni limbukane padake. Dela-dela yang nanggap dhewe. Syarate ngene kok dela-dela. Dasare aku jane jeleh limbukane yakin asli aku. Aku nek entuk lakon ngene senengku ora jamak-jamak kok. Apa kok? Wah, iso nggarap lakon sak tutuke ora mung gembus asmara dipeng-pengke. Bubuk asmara kok gembus asmara. Nek ora ngono ya apa lali janjine. Lali janjine lah tembang kangen. Ha iya. Ngono senenge nggo napa coba jajari aku tak takon. Ha iya. Kadang kala iki ngrungokke lakon, ngrungokke crita ngono kuwi. Ha iya ya kudune ngono. Wah niki sing nganggo kok iso kapusan iki tekan kene. Sing joget apa, Truk? Tiwas dandan ora nggo limbukan. Mau Bapak panitia iki nek cara kula, Pak, niki nek Bratayuda niku mboten ngangge limbukan, Panakawan metu ket sonten. Oh, terus ana wong do mlebu. Niki mboten limbukan to? Mboten, Pak. Oh, nggih pun tak wangsul, nggih mang wangsul. Ah iya ya kadang kala ya soalé wis teracune. Teracune mbiyen jane wayang ya ngene iki sing sak tenane, sing tus ya ngene iki hiburan ya ming gara-gara. Ning gandeng terus maju ning jaman ya wis piye meneh ade ra iso polah terus. Ha iya. Terus nganggo limbukan, nganggo bintang tamu. Heeh. Ana sing gawa keyboard, ana sing gawa kendang dangdut, ana sing gawa orjen. Iya. Ana sing gawa ula. Pokoke piye carane laris lah. Ana sing dalange munggah panggung nganggo tril. Ha iya. Ha iya ming mergo supaya sensasi ya sensasi. Ana carane ning nganggo gara-gara ya nganggo nek gara-gara ki mesti wong gara-gara ki pancen ket biyen eneng pakeme. Ha sing ora eneng gara-gara iki jane malah cara Surakarta kuwi langsung seban Janaka diseba Panakawan terus Panakawane do gojek biasane ngono kuwi. Oh. Lah iya ya, piyai semene iki bacut rene iki. Ya ora apa-apa, kondur ya ora apa-apa kok. Ha iya. Sing kira-kira seneng limbukan ya bali. Ngono wae sesuk nonton nek pas aku nganggo limbukan. Oh ngono ya bacut parkir. Parkir 5.000 wae. Aku ki wong Bagong paling kepenak kok, Tru. Ora kemudu kudu ora. Ora kudu dikruyuk wong pirang-pirang wong 5.000. Ya, Gong. Ah iya ya karang wis pirang sasi ora nganggo Bratayuda. Iya. Wis pirang-pirang sasi mbladeg nganggo limbukan terus lho kaya mangsane diselani ngene iki dienggo bumbu. Ah iya, dienggo bumbu supaya penak. Iya, ya pancen ngono. Iya. Nek ngono iki pancen ora metu tembang-tembang ya. Ora metu Mbah Tris we njaluk caping gunung kok iki mau. Caping gunung ya ditembangke sedilo-sedilo caping gunung. Pemen Ndara Werkudara lejar penggalihe. Nek digajuli we tanggung jawab. Apa ye? Tak nembang saben bengi nyawang konang dok-dok jleng prol.
Ana wong sedhe do tetembangan ndase atos. Sapa sing tanggung jawab? Wah ya aja aku ora wani. Gareng iye, aku ora wani aku wis rasa ngono. Tendangi Ndara Werkudara malah ngrekoso. Ndara Werkudara kuwi angel nek wis muni susah ngono kuwi iki aten-atenane angel. Ora ana wiyaga sing jak omong siji. Munggah panggung ya ulate mbesengut. Heeh. Ning nek muni lega penggalihe wah. Prol. Biuk rambut. Biuk kok rambut malah. Kowe iki ya kana ndaraku nek ora usah diterangke ngono kuwi men para penonton prisa. Ha iya. Nek Mbak ndak ora engko ndak ditenteni nganti tekan jam 12.30 iku ora boleh wani wah. Engko ndak do nganu. Malen ya ngono kuwi Truk. Ciri khase Bratayuda iki nek gagrak ngayoja ngono kuwi. Oh, dadi sesuk nek aku ana berita utawa aku pasang reklame ning media sosial lakone Bratayuda. Mumpung durung kelakon sing kepareng tresna karo limbukan ya wis rasah tindak. Iya. Neng omah wae neng omah iki nipisung sae karo sing padha seneng karo cerita karo lakon. Oh. Ning ya ana lho Gong sing nganggo limbukan ya ana. Monggo ora apa-apa ning aku emoh. Kok emoh mergane piye? Mengko lakone pedhot. Ngono lho, rasane iki ora nyambung. Kejaba saka kuwi wong ning nggon perang kok limbuk cange do tetembangan nek ndase kena panah piye? Oh ya. Ah iya. Lagi nyingkar-nyingkur, slep modar kowe. Iki perang gedhe. Nek lagi nyingkar-nyingkur terus slep, ayo. Apa? Panah. Piye? Ayo jajali. Ayo. Ayo bener ya. Ayo nek ngono mimes utawa kolontaka utawa. Iya. Ah terus gunane apa nggawa sinden pirang-pirang iki? Ha iki sing laku tekor nang kene iki. Olehmu tekor nang kene iki. Ah paling ora Bratayuda iki cukup telu wis mumpuni wis apik. Ha iki ora kanggo gawe kok iki wong semene. Ning tenguk-tenguk kebayar. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya wis. Ya wis ben. Kendang jaipong barang iki ngopo? Ya, nek kendang jaipong kok iso dienggo gara-gara kowe ora ketang loro telu nganggo kendang jaipong. Ha iya nek biasane nyambut gawe full iki men kepenak mangan. Ya wis engko nganu wae ming surak wae anggere. Yo tempur. Tutuke. Ditutuke. Odar. Wong ngomong ora tau iso direm. Ayo kae. Ditutuke ning omongan. Ora weruh bendarane lagi susah. Wah, deplok ndasmu. Biar dadeke sambel ndasmu. Mboyo ngerti karo kahanane Bendara. Ming sak penake dhewe. Nek perkara ngerti kes mau aku wis ngerti. Cah edar iki. Ning sampeyan sing ora ngerti perasaane para abdi. Nesu ya nesu. Ning nganggo wewaton ora mung waton nesu. Sampeyan mlaku jaman saksedane Ndara Gatotkaca. Kula le ngetut kene nganti sempal sikil kula. Mlaku ngalor meneng wae, mlaku ngidul meneng wae. Wis, ketemu Dursasana. Dursasana mlumpat kali ceng-ceng goleng. Sing nyumbari sapa? Nek ra cangkeme ngene iki. Nek ra cangkeme ngene iki. Ya, Truk. Ora bakal sampe iso mateni Dursasana. Embarang ming perkara nawa ngomonge kok nesu lho. Iki jroning peperangan. Anane ming mati pamukti. Sepelekke. Bagong wis tuwa, aku ya iso nesu nek meng kon nesu e. Dasare wetenge rung klebon apa-apa. Oh, kowe senenge kowe nyindir nek ngono kuwi, Gong.
Mau ora ya diparingi to. Wong gusine abuh kok kei sate kambing. Mie godhog. Wah. Ngarani senengane ora. Gusine abuh. Lah kok sampenake dhewe nang arep nesu-nesu wae. Nek sampean nesu wis wiwit dina iki aku ora arep ngetutke Ndara Werkudara. Semar Gareng Petruk takon bali nang omahe dhewe-dhewe. Wis, ya Mer. Heeh. Petruk mulih ra? Aku manut kowe, Gong. Gareng mulih ra? Manut. Ora manut kapiran apa bendaharane aku kok. Sepelekke ora. Ya wis. Ya wis piye? Ora mung cukup ya wis. Reng lagi iki lha ngerti Ndara Werkudara kok dideketak Bagong kok wedi. Ndara Werkudara ngendika ya wis ngono. Bagong ya wis piye ngono ya terus bengrek ngono. Sepelekke ora. Kula getak-getak sampean ora bakal kualat ngono. Tuwa aku mbangane sampean. Ning sampean dituturi ya ngeyel. Ayo nek sampean sedih atine perkara patine Ndara Garukaca, ya tak terke yo. Ya tak terke. Nguripke meneh nek iso. Sapa sing iso nguripke Gatotkaca? Wis mati ya wis. Wis mati ya ditangisi dienggo sedih. Mulih anak-anakne. Ngono kok kangelan. Ameng kok bali sedhela, izin. Izin sapa? Izin Prabu Puntadewa. Barep kakangku aku tak bali sedhela, aku wis kentek anak-anak. Arep ngopo Werkudara? Arep manak meneh. Tekan ngarep jadi pati langsung gandrung. Memanismu nguji wat ngono. Terus karo milih garwane telu kok. Naga gini, Arimbi, Urang Asin, Urang Ayu, Urang Mit. Wedi nek kuwi kok. Urang Ayu. Kari milih kok bingung. Sengit ta. Bagong. Ngopo? Aja lara atimu. Aku nggetak karo kowe sing gedhe pangapuramu. Ha ngono kuwi lho. Wong sadar diri. Rasa dadak terus nesu. Nek aku ora bengok-bengok ngene mau, sampean le meneng wae suwe meneh. Iya. Nggih. Malah aku rumangsa mbok elingake. Nah, nek ngono. Maju. Mati kowe, Gong. Mati kowe jelas kowe. Mudar kowe. Oh, wis kelangan adi aku. Waduh. Maju, kowe maju tangane Ndara Werkudara nek siramu matuk. Kuwi terus sirahe bentet dadi papat. Wis ya, Pak? Heeh. Wis ya, Tru? Ya. Iki aku mbelani kowe iki lho. Nek ora tak belani, Ndara Werkudara ora kersa ngendika. Kowe arep maju tenan, Gong. Maju didhawuhi kok. Gong. Wis ikhlasno. Gong. Aku kok perasaanku ora penak ya, Gong. Pindah nggon nek ora penak. Teng celeki to. Aku ya sok ngono kuwi kok. Pindah ngisor aku biasane. Ha iya. Wis ikhlasno aku tak maju aku. Wis monggo dene ajeng dinapa-napake wong kula ya ngrumangsani nek kula niku mung batur kok ngune-uneke bendara. Nek sampean ajeng nibake dedukan kalih kula, sampean ajeng dukani kalih kula, gedhe-gedhene midana kalih kula, monggo lah. Ora masalah. Ikhlas Bapak Ngakasa Ibu Prastiwi ya, Tru. Pertiwi. Agung. Wiwit kawiwitan Bratayuda, aku ora kundur ning Jodipati. Aku isih nganggo busana iki. Nggih. Jebul ning jeron kampungku isih ana sithik dhuwit. Iki tampan ngono. Ora tak itung. Peken kabeh. Yen kowe ngelih golek jajan.
kanggo kowe mergo kowe wis iso ngelingke Werkudara. Ora mati ya, Reng. Malah entuk hadiah ngono. Heeh, trombolo tenan. Trondolo kok trombolo. Niki ikhlas. Ikhlas. Lahir batin. Lahir batin. Pinten? Ora tak hitung. Hitungan dhewe. Nggih. Ya, Tru. Ya. Ngitung nang kene kunangan kere-kere. Ame ngitunge kok ndelik lho. Piro lu 6, aduh. Piro lu 4. Weh, piro lu 4 6 tuh. Saking akeh dite malah bingung le ngitung. Arung tau nyekel dit akeh. Piro lu 4 tuh. Waduh. Oh, ora tau khusus 10 20 30 100, 200, 300, 600. Ah, kliwat kae. Lupan oke. Waduh, cengengesan ora. Bagong. Nun. Sing tresna karo dulur-dulure didum yen akeh. Ayo krungu ora. Kowe krungu ora? Ki mau muni apa? Bagong. Sing tresna karo dulur-dulure didum nek akeh, padahal sithik. Oh. Tenane, yakin. Aku ora tau ngapusi. Iso. Ngono kok aku sengaja nek didakwa elek. Aku ki sajeke uripe siji ngapusi, loro mblenjani janji ki nek iso ora tau tak lakoni saben dina. Ya syukur. Ya minimal seminggu pisan. Kowe padha wae ora. Wis kene le. Dom ya? Ya. Ki mau isine jebono, aku ngitungke banget ki ming ewon. Oh. Jumlahe total 50. Mergo ming ewon Tru. Wah iya. Ewon ki wernane abang. Nah, modal abusan ya. Cah goblok ki gampang diblasukke. Sing jeneng abang ki atusan. Ora ndeng. Ijo apa mamune kene abang kok. Wong nek kata-kata pertama iki ora tau ngapusi. Ijo, sumpah. Tenan. Nulir pira? 5. Ah. Nulir 5 iki atusan ewon. Sik aku mau nggo kacamata kok soalé. Dadi nulir iki dobel. Ming 3. Dagawane ngapusi. Gelem ora? Mbakane ra tak dom. Ya gelem. Andane nyomer kowe 2000. Iya. Sing setiti. Ya. Ora nggo jajanan. Iya. Ya. Sok nggo delok film Indonesia. Ya. Seneng ta kowe? Karo nggo anduk. Ampun guyu. Bagong polahe marai bongko. Petro. Nya 3000. Jare 50. 50 kelong 2000 iki isih 88. Nek ra gelem, ya gelem ngene. Kok njur nyaut cepet banget ora. Mengkari nampa kok cerewet. Ha kowe iki nambah apa? Jaluk kae nambah apa? Ameng lor kilir-kilir. Kombange janur. Mengono kok. Oh. Ngethuke ra pener. Tatuk ngono kok. Jaluk akeh ora. Ya aja. Nyo gareng. Tuwa lak nek akeh dhewe. Matur nuwun. 1500. Kok saya medhun kene nek ra gelem ya kene. Wong kok senengane do sarak ora. Nyo kowe 5000. Weh, ra sanding. Ku sing duwe. Iya. Nggih, pun gek dingendikake napa pripun masalahe penggalihe keneng apa ngoten niku domongke ora mung dibatin. Ndak ora apik kedadiane. Semar. Kula Jroning Bratayuda iki
Saka petunganku upama wit saya dhuwur, saya banter angine. Nggih, Kula mboten maido. Mula ingkang saking menika, Ndara, niki dudu nggone wong aso. Niki dudu papane wong enak-enak. ning kudu prayitna sing ati-ati. Kala mangsa tanpa sraba-sraba. Kurawa ngedali Senopati lho, Ndara. Bremara remangus wamyung ambreng. Adi karunaning kasmose dosang gondo wastrat mojo. Long lalu mangulati surya mangrangsang baya. Dereng ngantos pariposami Balwacana. Kasarupraptanipun nenggih abdi ing Jodipati. Sang Budhang Binoreyan ingkang wantun minggah wonten ing Sanggrahan Ngrandu Gumbala karya cingak kang samya mulat. Mlayu mlebu ana jroning Sanggrahan Ngrandu Gumbala. Raden, nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates Tegal Kurukasitra. Mboten kanthi kanyana-nyana jebul sakmangke Kurawa ngedali Senopati. Kurawa ngetune Senopati. Kasinggan mekaten. Sapa sing dadi Senopati? Umbyahing para wadyabala inggih menika Nalendra Ngawangga Sang Adipati Basukarna ewadene Sang Adipati Basukarna dereng ketingal. Namung Senopati pengapit ingkang sampun sumbar mangwuh-wuh. Mboten sanes kejawi namung Senopati ngastina pengapit ingkang nami Raden Durgandasena. Wah, Durgandasena. Peranganing Kurawa ingkang minggat saka negara Ngastina. Petruk, Nun. Nala Gareng Dalam. Bagong Nun wonten dawuh. prajurit Ngrandu Gumbala dibudhalake aku dhewe sing arep mapake Senopati pengapit. Nun inggih ngestaken dawuh Ndara.
Yo, maju, maju. Ayo, maju. Maju, ayo, sing seru, maju, ayo. Maju, madeg, hati-hati, Cung, hati-hati, awas. Ora pangling ki Wadyabala Pandhawa wis samapta ing gati sawiga ing diri. Ya, pancen kepara nyata. Iki Wadyabala saka negara Ngastina, ya. Jarene ning Senopati anyar. Senopati pengapit Raden Durgandasena. Ayo, sapa senopati ning Pandhawa? Mula gagi sawangan prajurit ngrandu gumbala abdining Sang Bratasena ya Sang Werkudara. Raden Werkudara ingkang bakal ngendhih senopati saka negara Ngastina. Wah, lah sing dijokke bola-bali ming Werkudara, bola-bali ming Werkudara. Apa ora ana liyane Werkudara? Ora sah cerewet. Kowe wong Ngastina padune wedi karo bendaraku Raden Werkudara. Sing kandha wedi sapa? Aku ya ora bakal wedi karo senopati pengapit negara Ngastina. Co, hati-hati, sing tombak ngarep. Ayo tombak midhang ngarep. Iki sing nganggo pedhang ki tengah wae, tengah. Sing nganggo jemparing mburi dhewe. Engko nek ngarep rada kedesuk, jemparinge diculke. Men padha tekaning pati. Sing nganggo mimis mburi ki nggo bedhil ora? Ora. Ya sing ngono. Ora nggo bedhil kok ngesuk-esuk. Golekno. Oh lah. Sing tumbake ngarep. Sing pedhang ning tengah, Nganggo aba-aba lho, aja sak kepenake dhewe. Merga iki barisan akeh. Sing menehi apa-apa yen tumbak kudu nyerang ya nyerang. Maju mengarep. Sing nganggo mimis neng mburi, sing nganggo jemparing neng mburi, mung yen ngarep kedesuk jemparing diculke. Kanca hati-hati. Sajahe prajurit wis padha samapta ing gati sawiga ing diri. Ayo, dina iki diwiwiti perang gegempuran Tegal Kurukasetra. Ayo, mengkari Pandhawa sing ludes apa Kurawa sing keles. Sing mesti wong watak angkara budi candala iku ora bakal menang karo wong watak kabecikan. Ora usah dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Neng kene anane perang ki menang apa kalah? Nek sing kalah ya bakal tekaning pati, sing menang bakal mukti. Ayo, cawisna kekuatanmu. Neng kene marganing patimu. Kanca maju, gempur, tawur.
senengane kok Kurawa iki le gayeng nek ming baris nek kon perang wis ora ana kekuatane babar blas. Aku ra wis omong to, sing nganggo tumbak iki ning ngarep, sing nganggo pedhang ning tengah, sing jemparing ning mburi ning mesti do cemongol-congol kepengin ketok. Sing jemparing durung diaban-abani wis nguncalke jemparing lah tiba ngenangi kancane dhewe. Sing tumbak ya ngono wae barang didesek mungsuh ora wani maju malah padha mlayu ting tlalang tumbake nyenggoli wetenge kancane dhewe. Sing nganggo pedhang ya ngono sapenake dhewe waton merem lembabati kancane dhewe endah-endah prajurit nek tukang golek ramban mbabati ming waton wit dibabati sapenake dhewe. Waduh. Aduh mati aku. Aduh guluku keserempet tumbak. Iki getih ra gelem mandeg. Aduh, tambani. Aduh, mati aku. Dimamahke wit mandingan kuwi. Godhonge wae aja wite. Mosok mamah kok wit mandingan terus protol kabeh untune. Iki ya maksudku godhonge minggat ngono ora cacewet ya. Ya ora ngono, ora nesu sakpene dhewe. Aduh, mati aku. Aduh, wetengku mobrot-mobrot kaya ngene. Kena tumbake kancaku dhewe. Aduh kupingku ilang. Aduh irungku kruwung kaya ngene. Kesapet tumbet tangi kancaku ilang kaya ngene ora iso omong ora iso nggo ngesunan nyilang kawane. Ora iso tinggo ngono ya. Ya nek perjalanan jauh ora iso tinggo ngono. Kilo temenanan iki jan. Ngomongmu ngaman kowe. Mula ora ada kurang ajaran kene. Kaya ngono kuwi sapa sing nandur bakal ngunduh. Yen jeneng dikandani apik-apik lho ora ngungu ya ngono sing kena irunge ngono. Ngapakmu ngaman kowe ora iso nyuwara piye-piye saiki ora. Yen ora iso bapak mucung ngarepmu. Ngelmu iku ora iso. Ngamukmu ngaman. Endane kok darawani guyu nek guyu ndak diseneni. Aduh mati aku. Aduh. Pundakku timpal aduh. Aduh. Wah, jan. Elah jan. Ngopo? Rokokku ilang. Wong edan kok. Aduh. Aduh. Napa kowe? Ndasku ilang. Hah? Ndasku ilang. Ndas ilang kok iso omong? Ndas ngisor. Aduh. Iki to wagu. Oh. Malah dicungke ora. Diduduhke. Ora duwe ndas. Ra yo wagu to nang ngene iki. Bodho tambal kenthos ndasmu. Kok nambal kenthos sak penake dhewe. Aja mundur. Golek dalananku. Ayo mundur.
mikir sok manyo ilang terus nganggo payung seret neng burine ora pangling Raden Kartomarma. Ora sak baine lan ora sak bobote kowe mungsuh karo aku podhang binorean. Ana ing jroning peperangan mung anane wani karo ora wani. Monggo podhang binorean wani karo Raden Kartomarma yo. Aja mung siji Kurawa, krubuten leganing atiku ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat tak suduk nganggo curiga, kelakon tinju kagrat nyawamu, tak pecah sirahmu dadi kurban ning Bratayuda. Cocok tumbak jebol dadamu.
Wah, Edian. Ora duwe niat ketemu karo wong edan malah sing maju Petruk. Weh, anggepe arep kaya ngene Senopati Pamungkas. Utawa jalan Pamungkas. Wong Edian. Aku wegah mungsuh kowe. Loh, terus derajate apa kok ora gelem musuh aku? Apa anggepmu sampean iku Kurawa wae? Anggepmu sampean iku balane Drudana terus manunggal karo Kurawa terus derajatmu ya padha Kurawa. Ora mo. Derajatmu ora kaya Kurawa. Kurawa iki pangeran pati, sampean anak pendhita. Sampean iki gaweane mung makani titiyane para pangeran pati, makani jaran, padha karo makani mbokmu, ndasmu. Edian malah sakepenake omongane. Ayo. Petruk ndak dikira ora nyambut gawe. Arep ming ngabdi ning Petruk duwe niat kepengin labuh labet karo para Pandhawa. Ayo jroning perang ini Petruk ya ora bakal wedi mati. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Lena pangendamu legandang dening aku. Ayo, ora sanggo gamelan. Ndak kisruh le perang. Penak rang gamelan bebas mati dening aku. Ayo jajal nyok. Hai, iya. Iya. Mangsane padake Petruk ki ra iso gelut apa piye? Ora. Mati terus. Wis ya. Ayo piye oleh ajar silat ning Cina e. Nameng mencolot-mencolot ngono aku iso. Edan iso Indo iso wae mati ora iso. Iya. Udus. Iki ngopo iki? Iki arep perang iki. Ponokawane do edan melu perang malah bebeda. Kejaba melu perang iki janjane aku duwe niat. Niatmu apa? Nyopet. Wong perang ki ora krasa jukuki dompete. Lumayan. Kuwi dhuwit sing karam. Ora mbok balekke dosa. Asah cerewetmu. Ngandane kowe apa aku sing tekaning pati? Udus. Piye, Gong? Menjoto ndase. Lah ngopo? Aku lek mencolot kesusu e. Lagi apa jenenge iki pencak sing ketiga aku wis mencolot. Ha iya, mulane ati-ati. Petro aja guyon. Kene papane wong perangan. Loh, tenanan ya iso kok, Ndara. Ayo. Mati. Ya. Cah kiramu. Bos. Hai. Wait. Oh. Apa mau kapan kowe? Bedian tangane ampuh ora jamak-jamak. Tuding kok iso mlaku dhewe. Ayo. Arep iki ra ono apa-apane. Ning tetep gleleng. Ayo. Iki sing bantu karo aku. Juraganku iki sing bantu karo aku. Ayo piye? Sik tak ganti. Lu ganti kok andang jenggote tukul. Tane ndo kurang. Ayo bebas kok ya. Anane kaya ngene kok. Tukul ya men ngene kok. Risi nek weruh kaya ngene iki, ha. Seneng nek digundul, ha. Ora mati dening aku. Dia. Uit. Hop. Hop lho. Hop lho. Hop. Wah. Ora endo. Iya. Shit. Wasa. Oh. Wow. Deng deng deng. Shit. Biasa jegloke candak tek. Aku ki gumun anak pendhita.
Minggu dolanan karo Petruk. Gimana? Sampeyan maju mungsuh Ndara Werkudara tibani gada rujak pala brek modar. Mungsuh Petruk ya ora ana sing iso ngalahke kok sampeyan ra iso ngalahke Petruk kok anggepe. Kowe iki ngopo iki, Gong? Ayo ta. Mangsane gret. Mat. Udus. Wo. Hoi. Us. Wo. Nyut. Nyut. Mujawe. Aseme gejegluk dhewe aku. Hop. Iya. Hoi. Piye, Gong? Aku ki nek ngolet biasane ngisor wis dadi tadahe. Iki kok aduh kosong wae cenanangan mutahke wedang ora. Wah, wis tekor aku HP-ku barang teles e. Omong sesone iki. Ora sopan. Wah, wis modar ora kowe. Sak karepmu kowe. Kapokmu kapan? Teles iki. Panggungku. Wis gek perang neh, Gong. Wah, ora iso total iki. Mikir HP aku. Wah. Boyo tuku sesuk. Oh, mereke Cross e. Walah. Ming Cross kok eman-eman ora. Oh iya. Awas ayo. Ora minggat tak cocok tumbak jebol dadamu kowe. Truk. Nggo tumbak, Truk. Iya. Tak silire. Tak sili, yo. Kowe rung jukuk tumbak. Tak petel dasmu. Ush. Urus. Waduh. Piye, Gong? Bendoko ucale. Aku nek ora mlayu modar iki mau. Wis gleleng malah merucut asem tenan. Nek Truk nyek kondhong graji. Asik. Grajine. Ben perang iki sak entuke kok. Ya ngene iki Bratayuda iki lelucone nek nggon perang ngene iki ya mung ngene. Ora nganggo gembos asmara. Wes. Kena ndasmu potol. Aku suwe-suwe malah guyu. Wong ora bener nggon sirah kok ling gorok mempeng. Ayo. Hati-hati tenan iki. Nganti leno pangendangmu. Wis iya. Ora. Aku ngerti ngendi sing tak tuju aku apal. Dadi kowe nggunakake pencak langsung iso tak tutup. Ayo arep limpe kowe. Ayo. Wis ayo. Ayo. Wah! Iya. Itu. Waduh. Muter. Truk. Gendong Truk. Lah ngopo? Pupuku keserempet. Tak kira munggah tak tangkis munggah bul medun. Makslep. Untung aku pas begagah. Tangai yale Raja Mak. Aja guyon, ayo para ponakan.
kahanggro sesumbar lindho bumi kuncing kumalu do guntur ketup lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara wah gugu karepe dhewe ora pangling Wadyabala Kurawa ngendelong barisane padha bubar sar-saran padha nungsang kuyang numbuk bentus Wadyabala padha piyaka sak landhean tak sawange sapa senopati Pandhawa sing majen ing pabaratan tugele gulune leganing ati Matur Ndara Werkudara sewu lepat nyuwun pangapunten. Mitra ana apa? Campuh perang rame madaning Tegal Kurukasitra. Ya. Sedaya para Wadyabala sami perang wah kathah ning alhamdulillah. Wadyabala Kurawa ngendelong barisane mundur. Ingkang abdi Ndara Podang Binorean mengsah Ndara Kartomarma mundur. Swatama mundur. Sapa sing ngundurke Swatama? Lho. Apa iya? Wah, sampeyan ora mresani kok. Swatama nek ming Swatama pira banggane ajiar. Apa tenan? Weh, domongi kula ora tau ngapusi. Napa sing kula omongke niku bener? Ya wis. Terus piye? Mboten kanthi kanyana-nyana surak mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala Kurawa ngedali senopati pengapit inggih menika Raden Durgandasena. Nek Ndara mboten mapake senopati pengapit niki mengke barisan Pandhawa saya kalah, saya ngendelong. Mula semanten atur kula nyuwun pangapunten wonten lepat. Agro wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekal semanter. Rasah kesusu-susu. Pun cekal semanten matur nuwun. Au sing bakal maju. Nggih nek mboten sampean mboten rampung-rampung Ndara Durgandasena niku wonge gagah kaya sampean. Nek golek mungsuh sing babak nek mboten sampean mboten ajeng rampung-rampung. Aduh. Waduh paraimu lho, Gong. Ada apa toh? Kaget aku tak kira nek gendruwo apa-apa. Mendonong nang kono ya. Emang rupaku ya ket biyen ngene iki kok kaget. Wong raimu kecipratan getih kok. Lho, ora raup barang peperangan cipratan getih medeni to rambuté barang iso digebyur. Rambut gembel ra digebyur, raine kecipratan getih ra saka kaduan kaya memedi to. Kowe kuwi sing cilik. Mitra, Nun. Wadyabala kon piyak Durgandasena aku sing methuke. Nah, mangkat Ndara. Yo. Piye ngono kae. Ndara Werkudara iki nek gelem temandang, sapa sing arep methuke? Mangkat Ndara. Yo. Drontak. Kowe nang kono. Arep tak nggo mraktekke Ndara Werkudara kowe nang kono. Ora apa-apa. Sirahku kuwi lho nggo gajul-gajulan kok.
Ya nyuk ngapura ora. Sing gumon aku. Jan, kae ajine apa ya, Truk? Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang Udu. Bandung Bondowoso wungkal bener pengantep-antep. Kagungane Ndara Gandamana. Wah. Apa? Ndara Gandamanan, Gandamana. Gandamanan prapatan nenggel ndasmu. Kowe senengane nek takoni nesu e. Aku takon temenan lha kelingan ora karo Ndara Gandamana. Kelingan capet-capet karang leraono ya wis suwe kok. Wis luwih 1000 dinane ta iki? Wis suwe. Edan aku nek duwe kok ngono kae wis gleleng nang ndi-ndi gelis ya, Truk. Ha iya. Mangka, Ndara. Yo tandangane. Ngono kuwi mau ya. Heeh. Salim. Bu, yo menyang yo. Nek ora ngono ndangko dibaten rapik. Ha iya. Iki sing tak goleki jejonggole para Pandhawa Werkudara Durgandasena. Wah, Sarapati pengen nyusul dulur-dulurmu. Kowe sing bakal tak susulke karo anakmu, deplok ndasmu. Sumbar wau. Sing maju Ndara Durgandasena. Petro Durgandasena tak jeplok endase mangkat. Dlang. Bareng tekan riki kok malah sare. Den. Iki kenapa, Ndara? Petro. Nun. Sumrepet mripatku. Golek tetes mata napa? Dicokot karo Kakang Durgandasena. Kuwi lah setan. Gugu karepe dhewe. Hei! Ndok, Ganda. Perang kok nyokot ora. Saru. Nyokot kok sanggon-gon. Ndara Werkudara kuwi ora tau dicokot sampeyan ayo grising nggih, Den. Iya. Wah, Wungun, Ndara. Ndak darani kalah. wah. Cokot kupingku. Lho, kurang ajar to. Kuping kok dicokot, ayo risi to. Kuping iki ngono risi kok. Apa meneh dicokot to. Tak menyang aku. Lho. Wong wis kok ya isih bales ora. Pripun, Ndara? Petro, Nun, ben cepet leh kudu mandang. nggih. Gadaku keri. Gada rujak polo. Iya, Kari tembu ndi? nang pesanggrahan. Jupukno, Petro. Aduh. Weteng kok ora penak ta iki. Ono ngopo wetenge? Mboten ngerti nih wong mak penjelut kok njur. Aduh. Aduh saya lara aduh. Wah. Wah. Bagong. Gong. Ngapae? Bengak-bengok. Gadaku keri. Temu ndi? Sanggrahan. Gada rujak polo. Iya.
Jupun. Aduh. Kok mubeng kabeh ta iki? Aduh. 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 Oh alah kenapa truk aku iki? Aku ya ora ngerti wetengku lara banget ya. Ndasku ya lara banget. Gareng. Non. Cukukno gadaku. Teng pundi? Neng pesanggrahan. Iki neng kampuhku isih neng amplop siji mbuh isine pira. Jupuken. Nggih, ngestaken dawuh. Domata duwiten. Neneng duwite le mangkat do saksek. Aning kok ya kuat aku. Piye kok tandangi dhewe to? Ah ya wong telu ah. Semono gedene. Mundur. Lho. Wis rasa do melu-melu ndak malah keneng boyoke. Oh iya. Kowe kuat kok. Lho nyepelekke ora. Apa ya iki, Truk? Apa mrambat nang cangkeme? Wis kewan wengi iki werna-werna ya. Mengangkat kaya ngene kok dadi rada rawani. Minggir. Do semingkir nek kembruan. Ya. Rumangsane ora. Tutus Ndara Werkudara ngangkat gada rujak pol. Tak usung tak aturke Ndara. Piye, Gong? Urung persiapan iki. Coba angkat. Aku napa dilesi namanya lenaman. Ngerti kok? Bijil. Nganti bijil matane. Ora kuat kowe. Apa tenane? Ya coba. Aku ya, Gong. Nek ora gelek kene. Apa teh apa dia? Aduh. Cawek kono, Truk. Jijike bakal. Ambune mak sentuh ngono. Kudune ki nyebar sik, kok ki kaya lumaraping jemparing. Temama ning bolongane irung. Mak sedup ngono. Ayo njuk ngapura karang ora kisi apa-apa ya. Awas. Aku nek Dik. Semuanya. Oh. Satu, dua, Hayya pajalin. Ora kuat reng. Jajal ah. Oh, kowe meneh. Kowe giri lusi jalmotan kena kini to. Ah. Wantu titik. Wantu tipro. Wah. Mancat sikile mancat. Mumpung sikile becik nggo mancat. Tak tancepke nang kene, nang kene. Mok. Wah! Nendi reng katutan ketoke, Truk. Iki apike tak mbruke terus engko diusung wong loro ya, Gong. Nang ngene-ngene ora ngene-ngene ora. Wo. Kapok ra kowe. Yo, kowe ngarep aku mburi rak tekan kono. Yo, gotong royong apa-apa sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang kok, Truk. Yo, yo. Nek ora ngono ora rampung-rampung. Ayo. Cekeli, Truk. Ha iya iki tak cekeli sik tenang wae to. Wes. Siji, loro, telu. Gong, tak ajar lho kowe gong. Ora disurung-surung ki abot tenan. Aku kira nyurung kok karang mlaku muthi-muthi rada cepet. Weh. Iki tiba ya. Kowe iki cerewet. Nyambut gawe kok ki ana omong ora. Yo,
Aduh. Ngapa, Gong? Aku kejegrong. Oh iya. Yo tarik yo. Nah, terus yo. Lho kok saya abot apa-apa ya. Yo terus. Terus. Wah, abot tenan ya, Tru. Ujar nganti gembro sak leren sik. Rasan kok ndak malah rampung-rampung rasa leren barang wis. Wis ngono kuwi wae ya terus ya pokoke anggere alon-alon. Waduh ngronjal terus. Bang tak ajar lho kowe. Iki aku mrucut nyekeli. Ha iki ngronjal kene. Glo Gong. Tak ajar tenan kowe. Oh. Wes. Edan. Wah. Keringete nganti. Kowe kok ora kemringet, Gong? Keringet kuwi angel metu. Oh. Aku nek ora kesel banget iki keringete, paling pol ming rong tetes. Mengkene iki memak dlewer-dlewer tok. Ora iso gembrobyos kaya kowe kuwi, Tru. Oh. Ha to. Ngapae? Sesuk neh pusaka ora dinciki. Setan. Menci mau numpak ya? Kayane penak numpak. Cengengesan ora. Guyu yak-yakan ora. Iki pusaka. Nggih, kula nggih ngertos. Ndi amplope mau? Aduh. Jaluk bali. Ya ampun ngoten. Pusaka, Petruk. Nun. Deke. Hah? Deke. Wah. Ya! Hei! Pun mboten sah dinapak-napake men modal. Den. Hei. Ndara, niki lho ketiban. Den, niki lho sampeyan awas apenake dhewe. Gus. Gong, piye? Nggonglesak malah. Seneng aku nek Petruk kesia-sia. Wah, Durgandasena uncali Godamodar. Ketap-ketap ngakasa dadi giris kang samya tumingal. Lambahing godo Kyai Ludakpala nalika semanten tan prayitna Senopati Pengabit Raden Durgandasena. Kedawan Kyai Ludakpala temah remuk rempu dadi rempon kuwandane. Nanging elaning jagat gayaning para dewa. Ical wujuding kuwandaning Sang Durgandasena satemah ana wujuding tuk ingkang saya ageng satemah kaya wujud lepen. Durgandasena mati tiban godo. Nggih. Elok. Eloke pripun? Wah, ilang kuandane Durgandasena. Ana wujud tuk sing banyune bening kimplah-kimplah. Iline manut marang endhek lan mendukuling lemah nganti kaya wujud kali. Saka cilik dadi gedhe. Nggih niki panguwasaning sing gawe urip.
Mbok menawa pinesti kados ngoten, Ndara. Mung supaya dadi titen, supaya wong niku niteni. Lepen iki diseksekke nggih Den, ajeng kula wenehi jeneng Kali Rambut. Edan kae. Bareng weruh kali kok njur nyemplung. Asem isih sak dengkul e. Tiwas ambyur aku babak buntas aku. Modar ora. Kaya jeru kimplah-kimplah. Jan seneng tenan. Napa Pak? Jenenge Pak iki Pak? Kali Rambut. Kedadian saka Durgandasena mati dimbruki gada. Wah, jan aneh-aneh ya kedadiane ya, Truk. Dadi Kali Rambut. Ora ana rambute ya, Truk. Ayo. Ming jeneng. Sikut. Wong dume Kali Rambut kok terus ana rambute. Ndok jenenge kali apa ya? Ayo ngomong kali apa? Dume kali ngomong. Moh. Ajar ora. Wah, jan. Raup aja. Ana mawa wisa barang, Den. Apa? Senopati Pengapit pun sirna. Ya. Niki mboten dangu mesti bakal timbul senopati jatosipun inggih menika ingkang Raka ing Ngawangga. Sang Adipati Basukarna antenane ning kene urung lega yen urung tanding karo Karna kakangku. Sing mateni Gatotkaca mangkir miyen sampeyan ampun sak kepenake dhewe. Awi wangsul yen teng Randuwatangan matur ingkang Raka kengeyang sinuwun Matsapati menapa ingkang Raka ing Ndarawati sinuwun Bathara Kresna. Nek ngestina ngedali senopati narepati Ngawangga niku sapa sing trep dadi senopati? Aku sing bakal njaluk dadi senopati. Manut karo pujanggane ampun sak kepenake dhewe. Manut kalian Kang Raka. Wah, ya Semar, ayo bali dhisik. Monggo kula dherekaken, Ndara. Asritina ning pasewakan